Mas Garing Sumarbagya. Heeh. Mula aku nyuwun dipethuk mikat manuk ning larase pelok. Oh, nggih. Karepe dibeksani karo Mas Garing. Mula yo monggo ca diracikke mikat manuk larase pelok. Ya, ayo kok dikibarke ge dijogeti nduk, ge dikiprahke. Ayo tak derekke. Monggo ca.
wis kepareng sowan Mas Gareng Sumarbagya nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Bayu. Salam sehat. Wah, jan rumangsa bombong kaworan bingah kula kalian panjenengan sampun saged sowan wonten celep mriki. Wonten Sumber Agung. Nggih, niki. Lah celupe niku napa nih? Celep kok celup, kaya teh wae. Oh, celep. Nggih, kelurahane Celep. Oh, dusune Sumber Agung, Kelurahan Celep, Kecamatan Nguter, Kabupatene Sukoharjo. Mergo ke wong kula niku dangu lho, mboten ditimbali teng tlatah seneng slamet niku Sukoharjo. Lah ya Suko ki seneng, Harjo ki ra Harjo slamet, dadi Sukoharjo ki seneng slamet. Wis ngono ya ora apa-apa wis ben. Nah, wong kari manut kowe lho, iki pancen Kecamatan Perkutut kene iki. Kok iso Perkutut piye? Kene iki ngendi? Nguter. Alah kula puter karo kutut ki sebaraan. Wis beda karepe nguter karo puter kaya. Kula saking semengkone, Mas. Nggih. Ndang-ndang dugi mriki. Pripun? Alhamdulillah, Mas. Napa? Transite adohe ora umum. Niku padha karo aku. Nggih. Kula sowan mriki to. Nggih. Tekan nggon dalan ora dipethuk anu nggon pinggir dalan arepe nggok tengen dicegat karo para kadang Karang Taruna. Mas, medale mriko, Mbak. Nggih aku ya bablas meneh. Tekano cegat meneh. Mengke nggo jenengan tutke kula. Nah, wis ditutke iki ngantek rambah piyai telu sing ngeterke. Pancen nggih. Digawe niku sadurunge sampean mumet mikir lakon, mumet mikir dalan sik. Iki jane ki wayahane ning ditaya kula kasih. Ning alhamdulillah nggih nyatanipun ya tekan nggone awit saka petunjuk para kadang Karang Taruna sing napa mbiyantu niki wau. Wah jane niki wau kula yen mboten diterke piyai mriki nggih mboten tekan panggung mriki wong adoh tujune lho liwat alas ora kepethuk cakil ngono. Ya ora kok ya. Lah biasane Gareng iki kepethuk cakil kok. Nek cakil kepethuk celeng cakile mesti ya ngalih. Nggih. Terus celenge aku ora. Mboten. Senengane kok gawe sulaya. Mas. Nun. Niki Pak Sumidi kagungan kersa ngunduh mantu. Aku saiki tekon. Napa karepe tembung ngunduh niku, Mas? Niki otak-atik gathuk nggih, Mas. Nggih. Mergo kerep dikatakan kerep disebutke ning kadangkala ora mudeng ngunduh kuwi apa. Nggih. Ngunduh niku sejatine secara hukum sosial kemasyarakatan. Nggih. Ngun niku ngundang tangga teparo, handetolan, saudara maupun teman. Nggih. Ngun terus duh. Duh niku saking tembung duduhke iki lho mantuku. Oh, dadi temriki enten cewek utawi piyai putri kabeh wis pirsa kuwi mantune Pak Sumidi. Dadi umpama Mbak Novi niku nyare ning kene wis ora nuwuhke tandha pitakon karo tangga teparone mergo wis sah. Nah, niku sing baku niku pancen niki nepungake iki mantuku dadi gen turu kene wong wis sah. Nggih. Niku mula jenenge ngunduh. Terus sakniki napa karepe tembung mantu? Ya. Niku enten dua terjemahan, Mas. Terjemahan sing nomor 1 apa, nomor 2 kepiye? Nomor 1 niku bab ekonomi, mantu sing diman-iman bakale metu. Mergo oleh nyeleng-nyelengi ditokke kanggo mantu margya karo putrane. Nggih, niku secara ekonomi. Ekonomi. Terus yen secara manusiawi nggih, mantu niku niku teman, tu niku turu. Dadi Pak Sumidi goleke teman turu anake. Oh, madoske kanca sare Mas Nanda. Nah, tadi mone lak tempe blake-blakan turu dhewe, gedhe bakat. Terus saiki tolo dibunteli. Turu wong loro dibunteli. Nggih, dibuntel rasa tresna niku. Dibuntel hukum agama lan negara sah resmi wis ora ana sarusikune. Nggih. Lha iki pancen apa-apa ki yen diterjemake kadang ketemune positif dadi aja sok mengartikan negatif dulu kalau tidak tahu arti sejatinya. Mas Nanda karo Mbak Novi niku saiki wis dadi bojo. Ayo, karepe bojo ki apa? Per suku kata apa per huruf? Oh, per huruf. Per huruf. Cah pinter kok. Ya. Bojo B. B niku berawal dari pandangan pertama
pacaran perkenalan pacaran menuju ke pernikahan niku prosesnya. Nggih. B. Terus O. Orang tua, agama maupun negara harus merestui sah. Sah. Terus J. Jadikan teman hidupmu sampai akhir hayat. Terakhir O. Oleh sebab itu jangan kamu siksa lahir maupun batinnya. Alhamdulillah. Wah, jan wis ora ngilang-ngilangne nimbali Mas Gareng. Lho aku lho upama ora Gareng jadi pegawai KUA lho, Mas. Iya. Ya sok nek wis pensiun Gareng no. Lho oh ya pensiun wis tuwek no. Ning niki dalu niki mantene mboten kula dongake mung entuk wahyu bojo ning ya wahyu jodoh. Napa bedane bojo karo jodoh? Nih perlu dingerteni nggih bojo karo jodoh bedane yen bojo nggih itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah. Nggih. Tapi kalau jodoh yang bisa memisahkan hanya maut atau kematian. Amin. Kula sedaya sing mirsani ingkang kagungan garwa kula dongake wahyu jodoh kangge panjenengan. Amin, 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 amin. Ya anu ya Mas, muga-muga ndang entuk tangsule katresnan wujud putra, mbuh lanang apa wedok. Pun boten sah milih napa paringane ditampi. Kula riyen ngeden nggih lanang ning nggih wong diparingi cewek-cewek nggih kula tampi kanthi ikhlas. Alhamdulillah wong menika amanah kula openi nggih alhamdulillah nggih nyenengake. Lho, putrane jenengan iki pira to? Loro. Lanang wedok apa wedok-wedok? Anakku ki wedok loro kabeh. Lho piye to? Loro wedok kabeh. Nggih, loro wedok kabeh. Loro wedok kabeh. Nomor 1 asmane sapa? Nun sewu nadyan bapake gur jenenge Gareng ning paling tidak anakku tak gawe gaul. Oh nggih. Heeh. Ajrina Lutfita Bayu Putri. Dadi sing jenenge Bayu ki ora mung kowe tok, anakku ya Bayu. Oh iya iya. Oh iya, ta putrane nganggo jeneng Bayu. Loh, Ajrina Vita Bayu Putri. Oh. Dadi Bayu ki saka cekakan bagi-bagio yu. Yune sapa? Wah, kowe ora ngerti. Lah aku ora ngerti kok Yune sapa? Wong sing gaweke aku kok kegeger. Yu ki Rahayu, bojoku jenenge Sri Rahayu, mula Bagio karo Sri Rahayu tak singkat Bayu. Bayu kuwi angin. Angin kuwi hawa. Dumadine bocah kuwi saka hawa nafsuku lan hawa nafsune mbok wedok. Weh, ya. Wong jenenge anake kudu ana tegese. Nomor 1 wis, nomor 2 asmane. Iki Atalia Sanya. Wih, Sanya. Tulisane T gede S A gede. Sanya. iya ya. Aku ora budhek kok le. Sanya lho dudu Samina lho. Nggih. Atalia Samyang. Sanya. Oh, tak kira samyang kaya mie aku. Terus Atalia Sanya Bayu Putri. Waduh, jan. Panjenengan iki keluarga ndelalah bapakne ya pelawak ning omah ora tau padu, anak loro mesti padha rukun, isine mung gojek. Lho, mergo bapake pelawak. Si anake sapa? Anak sampean oh. Lho, Si kuwi mau Sania karo Tamia kuwi mau sapa? sing kok Tamia. Lha wong angel kok jenenge kok. Ajrina nggih. Ajrina kok Tamia. Niku wong mesti ora tau padu. Arep nggih. Kowe kok iso ngarani anakku ora tau padu sing duwe anak ki aku apa kowe? Lho, ha ya mesti no bapake kulino menghibur masyarakat, kulino gawe guyune piye akeh. Lho menghibur ya dibayar ora dibayar ya ora. Lho berarti nek ning omah ya geger. Lho tetep Mas. Oh, tapi terkendali jenenge bocah wedok-wedok. Apa kuwi sedulur apa ora sedulur, mesti padu kuwi wis mesti. Apa meneh cewek-cewek mesti padune perkarane cowok. Oh, perkara cowok. Ning ya eloke lelakon, Mas. Eloke piye? Ya iki lho, ayune ayu. Sing anu nomor 1 mau parapane sapa? Nomor 1 mau parapane sapa? Iki parapan gaul apa parapan ora gaul? Parapan gaul. Parapan gaul anakku sing nomor 1 ki ayu menik-menik diundang Nini. Sing nomor 2 lemu ginu-ginu diundang Nunu. Jenenge apik-apik kok parapane Nini karo Loh, sesuai
figure kok. Oh ya mergo pawakane. Nini karo Nunu. Heeh. Iki lho Mas, angger cowok rono ki gumunku angger cowok rono ki sing digoleki ora ninike ning nunuke. Sik. Wong ki nek omong alon-alon. Anak nomor 1 wau ayu menik-menik. Menik-menik parapane Nini. Nomor 2 lemu ginu-ginu. Parapane Nunu. Padu perkara Cowok sebabe angger cowok rono sing digoleki ora ninike ning nunuke. Dadi nunuke iki ana apane? apa ya ning anune apa ya? Anu ngene, mbok menawa cowok rono ki nyawang nunuke njremumuh. Ya. Heeh. Anu, atau tembunge saiki aura. Aurane, aurane. Merbawani. Iki terus diambil kesimpulan. Kesimpulannya siapapun itu nggih punya kekurangan, jangan sampai rendah diri. Ya. Tetapi di balik kekurangan Anda pasti ada kelebihannya, tinggal bagaimana Anda memunculkan kelebihan itu. Amin. Kula kabeh iki ora sandadak nyacat kono nyacat kene. Nah, mergo awake dhewe iki sih akeh kurange tinimbang kanggo ngoreksi kurange wong liya luwih becik nggo ndandani kekurangane awake dhewe. Lah iya iki saya ngene iki lak awake dhewe rung srawung Bapak Semedi iki. Pak Sumidi kok Semedi sapa ta? Loh, Pak Sumidi. Semedi iki topo? Pak Sumidi kerep topo mrihatinke anak. Oh nggih, heeh. Iki srawungane kok ngene lho akeh. Hah, Pak Sumidi iki kagungan kersa mantu wayangan nimbali Mas Garing apa ngentekke tengkleng sak kuali ora. Oh, tengkleng lho. Hah, piye ta? Lah kok ket sore aku urung kepethuk tengkleng. Pak Sumidi iki warna-warna Mas. Ya tengkleng ya bakso. Tur dasare beliaunya ki ya bangsa niki napa niku kontraktor penerangan. Oh, ngaten. Nggih. Ning ngastane tengkleng wonten tlatah pundi, Mas? Neng Solo, neng Cedhak Kerten niku malah lenggananku. Oh, piye Pak Sumidi niku? Nggih, niku buka niku warung tengkleng. Arep jajal sok ben aku. Nggih, heeh. Jajal ki tetep ora enak yen bayar. Lah terus? Ya kudu gratis. Nek pengen gratis loro sik engko Pak Sumidi tilik gawa tengkleng. Kuwi genah ra mungkin bayar. Ora man tengkleng ra patheken kok. Wah, arep tengkleng kok direwangi loro. Ya mula sing jenenge kekancan kuwi gen awet niku kuncine siji Mas Gareng, tidak saling merugikan. Leres. Nggih ta? Akan saling mendoakan yang terbaik. Nggih, mila Pak Sumidi niku lenggahe rak ten Jakarta. Oh, Jakarta. Wonten Tebet. Ning niki manggen wonten napa niku tanah kelairane. Wonten tlatah mriki. Dados dalem mriki niku nek pas ora kagungan kersa ngene iki ya suwung daleme. Alhamdulillah malah suwung. Nggih, wong lenggah ning anu Tebet kok. Ning anu mereke tengkleng maupun bakso ya Pak Sumidi ngono. Mboten nek ora kleru informasi sing kula tampi niku ya Mbak Diah. Yen ora kleru tengklenge. Oh, tengkleng Mbak Diah. Nek baksone kaya sing wis tau panjenengan mireng lapangan tembak. Nek ora kleru. Oh, kuwi baksone Pak Sumidi. Nggih, insyaallah. Kok gede men baksone? Kok piye to? Gede piye to? Jane baksone sak lapangan tembak. Oh, ora kok sak lapangan tembak, manggone iki lho cedhak lapangan tembak. Wah, semene dicethake. Nggih, kok ngopo bakso? Aku tiwas bayangke baksone Pak Sumidi sak lapangan tembak. Lho. Ndah abote. Lah ora, nggih. Mula niki pancen wis digonthos sawetara, terus niki awake dhewe sing kadawan napa niku nderekke lek-lekan. Kala wingi Mas Tejo kalih campur sarine Sawung Galing pimpinane Pak Rinto sing dadi wiraswara dalu niki. Ya. MC-ne Buri Geger kuwi iki lho. Buri Geger kuwi MC-ne. Wah, lah kok manjing ajur-ajar. Heeh, ajur mumur. Nah, ning yo tenan kok ya. Luar biasa luar. Wis elok tenan. Mula Pak Sumidi niku piyai tertib. Nggih, pancen. Ya, piyai tertib, gawean rung dinyangi wis disai sik. Wong sing becik pergaulane srawunge iki titikane ana loro, Mas. Napa? Siji yen duwe gawe sing rawuh, sing jago ngakeh. Oh niku nggih. Tegese srawunge apik. Ora beda-bedake. Terus sing nomor loro? Sing nomor loro ki cita-citaku. Napa cita-citane panjenengan? Sok yen mati gen akeh sing layak. Nggih. Dadi wong ki angger mati sing layat akeh, berarti rikala uripe srawunge
akeh tur becik. Oh, ngoten ya, Mas. Wah, mumpung iki sing rawuh akeh lho, Mas Gareng. Rut. Mumpung bengi sing rawuh akeh. Terus aku mbok kon ora, ayo mati. Ora, wis iki. Ora. Kowe seneng yen kancane mati dadak seneng. Ora. Saploke kowe iki wis gedhe ganti Gareng lho. Gareng sapa? Fauzi. Ora, panjenengan ya wis tak doake panjang umur. Iki kenyataan. Nggih, heeh. Ning ya ora apa-apa duwe cita-cita ngono kuwi entuk wae. Nggih, leres Mas Gareng. Mila niki ayo padha ditindakke kewajibane dhewe-dhewe. Akad nikah 19 Mei 2024 mapan wonten Balai Sartika. Nggih ta, wonten Cijagra Lengkong Bandung. Wonten Jawa Barat. Sing putri saking Jawa Barat, Mas. Asli Jawa Barat. Nggih, mula iki ya ora kitang sak kemperangan diaturke lagu Jawa Barat, Mas Gareng ben jaipong, ya ta? Wong dikompliti kok. Aku aja meneh kok jaipong wedang jahe wis kok. Lah, kok tekan kono. Mas Gareng, tak goleke kanca niki ana siji Mbak Eka ayo kene jeneng Mbak Eka Suranti. Mangga, yo metaramke, Cok. Yo. Yo. Ae Suranti. Selamat malam, bekayune Limbuk, bekayune Cange. Amin. Ada lagi pada sehat ta? Alhamdulillah sehat sekali. Amin. Nggih. Dibageke sik tamu sing rawuh Mbak Eka. Ya. Nggih, sedurunge ngaturna wilujeng dalu dumateng para tamu undangan sedaya mawon, khususipun ingkang Hamengku Gati matur nembah nuwun sampun maringi sandang baduk wonten mriki. Apa kuwi moko sandang baduk? Sandang baduk. Sandang pangan. Lah kan bahasane nggone nyong sandang baduk, Le. Oh, ya nggih. Ya wis siji desa mawa acara nggih. Nggih, nyuwun. Nggih, Pak Sumidi ya, Mbak Eka. Pak Sumidi, ndherek ndedonga. Mugi-mugi sak bibare hajatan menika rezekine tambah kathah, panjang umur, terus kagem temanten kekalih. Mugi-mugi dados pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah awet donya dumugi akhirat. Amin. Lah tamune niku luar biasa. Kok buak kula niku mlebet niku nganti bingung niku bolongane sing nggo mlebu niku pundi. Bingung nang kene. Ya Allah. Saking akeh tamu. Saking akeh tamu, lah bareng teng mriki ya Allah. Wah, mangke. Ngapa to iki ngapa? Ana wong ning kene bareng kok. Lho, enek wong ning kono ngomong wit mau kok ning kono kok sing ngakon meneng sapa? Lah kowe nrocos kaya. Lho, aku mau ora sing ngakon ki dalange. Kon apa iki jeneng bagekna tamu? Ya ning paling tidak ki ya mbagekke aku sik, wong sing cedhak aku. Lho nyong ora denger nek rikan nang kono kok. Ora apa? Ora denger nek rikan nang kono. Ayu-ayu matane picek. Kok matane picek? Aja nesu kok nesu ngapa? Lah paling ngadeg kowe dhisik aku ning kene jengrek kok malah ngarani aku ra nang kene iki. Loh, lah aku kan madhepe rono, otomatis aku itu nggak bisa melihat yang di belakang. Lah kudune Mas Gareng langsung pindah posisi ning ngarepe. Kudune kowe iki tanggap Samino ning kene. Sasmita. Sasmita. Pak Samino. Lah ngono. Aku timbangane kelewatan tak jokke. Mbak Eka. Nggih. Niku Mas Gareng ya sowan mriki. Mas Gareng pundi nika? Mas Gareng Semarang ngeten. Sik kula tak matur karo tak kandhani ya Eka. Nalika Pak Sumidi arep wayangan. Nggih. Niku rak dawuh kali kula. Mbak Jane kula nyuwun tulung Mas Gareng niku rak tesih sugeng ngono kuwi ta. Tesih kabare niku pancen wis ora eneh. Pun mboten enten kabare. Kabare. Ternyata kleru sing dikersake niku Mas Gareng Angga nika klentu sing mboten wonten Mas Gareng Angga. Mas Gareng Angga. Mas Gareng Semarang tasih sugeng. Tasih sugeng. Saking bungae mergo aku isih urip iki kok bar klekar aku ditambahi.
Oh nggih, heeh. Bener. Bener. Pak Samidi wis dawuh. Leres. Engko bar klikar Mas Gareng ajeng kula tambahi. Betul. Tambahi gawean ngukuti taruh iki to. Ngusungi debok karo ngusungi sound system. Mboten meng niku. Wah niku kelarak medal jero pawon. Niku walah niki sing tukang masak niku pun saking gematine saking idolane kalele Gareng. Alah Mbak niki mengke golek Gareng iki diadai plastik, enek sego diadai plastik, enek soto diadai plastik. Sop diadai plastik. Teh jeruk kabeh diadai plastik dadi siji. Wah, kowe ora nyangoni iki ngekeki turan. Wah, dong maki omahe cedhak Karanganyar Solo aku wong Semarang dikroyok. Apa wani? Ora. Wani. Wani. Rupamu ayu. Ngopo? Terus ngopo? Terus ngopo? Terus ngopo? Terus ngopo? Aku seneng. Kok kayak tunggal ya. Aku yang karo wong wedok ayu paling wedi ya. Nggih, mula sakniki gane wis ditimbali rene yo padha rengang-rengang sawetara mumpung dicawisi gamelan komplit. Nggih. Sik aku tak nyuwun anu Sidowasih. Dandang kula Sidowasih. Engko langgame Setya Tuhu. Kula nyuwun sing bawa Mas Gareng Sumarbagya, engko langgame Mbak Eka Suranti. Lah iki kanean go apa? Bareng kita kan sama-sama. Lah iya no bawane panjenengan kok langgame Mbak Eka. Lho wis impas saling. Sama-sama nebang sama-sama adus dhewe-dhewe. Lah iya nek bareng ya malah ora dadi gawe malah niku. Wah, cung. Iya. Ya, ngopo kuwi. Kok le. Maka Mas Gareng diaturke paminta to. Heeh. Awake dhewe niki sowane Tlatah Sukarjo, Mbak. Nggih. Nglebet nguter kene. Ya nguter. Nggih. Kene iki nggon seniman kabeh. Leres. Kalau riyen kula nggih sampun wonten daerah mriki, wah niku piyayine niku budaya sanget. Tenan kok. Napa melih gamelan karo wayang ki ya made in Sukarjo. Wah, leres niku Sukarjo niku luar biasa. Kerajinan wayang kulit gamelan niku kathah. Nggih. Nggih. Wiwit lurah nganti tekan. Kowe iki ngopo? Nggih. Kowe ora kesel to? Omong wiwit jam 8 ora kesel to kowe? Lah wong kene iki mung ngandhake apa enenge kok. Dalan ngomong terus. Ora sah nesunan ya, Lek. Sing sabar dadi dagelan ki sing sabar ya. Ora sah nesu ngono ki mutung wis to. Aku yen mbok lus-lusi kene iso lemes, ning liyane iku malah kaku. Semangate kudu. Semangat. Ya. Ya Mas Gareng, maka. Nang ndi? Yo nembang to ya. Aja nyaruwe. Ora. Oh kene wis mangap omong, kene mangap omong nembangku kapan didani piye sakmene lho. Sini mangap omong mangap omong. Malah aku ngomong dhewe no. Lah iya. Ayo, Eka ki lho marahi sing anu. Senane Eka ki jak omong wae, aku wis meneng lho. Ora wis aku meneng wis. Pamintaku. Ora usah dikandani tuh kaya amatir kowe. Ya. Wis. Yo ngenteni suaraku kabeh. Ajare api-api Pamintaku Nimas Sidowasih. Apik ra suaraku? Kakang, Opo yai? suarane panjenengan Kakang. Iya. Gawe atiku rasane ting trecep. Ngono to? Iya. Perlu tak bacotake apa ora? Bacutke Kakang. Iya. Ibarat iki sego pariwulu dipangan kucing lho. Anu, rembulan direbeti tekek. Ora. Ana wong Roman kok dipo pariwulu kucing. Iya. Atut runtut tansah assalamualaikum. Pade mangun. Wah, gaswat iki. Oh iya, hati-hati lho, Dut. Tansah reruntungan iki goyang ing sarina sawangi
maju rene Yayi. Iya Kakang, wis suwe awake dhewe ora posah-pasian ya Kakang. Iya. Apa ora kangen karo aku to Kakang? Ya mestine kangen gandeng ning ngarepe wong akeh dimpet dhisik. Lah engko nek timpet malah dadi ngakek piye to Kakang? Gosokke. Kakang. Apa Yayi? Upama aku dadi rembulan Kakang. Iya, aku sing dadi bintange. Karepe piye Kakang? Jejer saben wengi datan ginggang sarambut. Jan Kakang. Apa ya? Upama aku dadi kompor mestine aku kang dadi cerete. Kok dadi ceret iki? Bendina nangkring. Waduh senenge. Bendina nangkring pala ya kemeng to Kakang. Dibetah-betahke. Kakang. Apa? Upama aku dadi ambulan Kakang. Nah aku dadi mayite sing ana. Kuwi wis pas. Piye to? Ora roman. Ora roman metu ambulan. Lho kan iki ibarat. Oh, aja ibarat timur ngono lho. Nano. Cakepane. Datan kinggang sarambut. Kene Kakang. Iya. Awake dhewe datan ginggang sak rambut ya Kakang. Iya. Mlaku ngalor, awakmu ya melu ngalor. Kaya wong picek. Piye to? Aja dituntut. Apa ora beneran iki apa? Ora beneran ae. Kowe wong ngemis. Ya pangku nek roman ngono ki ra dipangku ngono kae. Nah, ngono ben ketok nek romantis. Kuwi arep ngopo? Jare kon mangku. Lah mangku ki ya. Kaya Raden Gatotkaca lho. Oh, sing gagah sikile jengkeng. Oh. Jengkeng ki megagah, ngono megar, sikile megar. Kok mesake ya saiki. Tenan lho iki berat. Ya. Ya Allah, kaya mangku tandon. Tandon. Menyep. Wabat. Wow, body shaming kuwi jenenge. Body shaming sakmene kon mangku sakmene iki. Kuwi body shaming pelecehan. Wah, pelecehan koyo tandon. Ayo Ya apa ya ora tandon. Setum. Ya ora ta. Ya. Lamun ado caketing ati ayen cedhak tansah mulat sida asih Mas Gareng, ingin boten saged rawuh, saged mirsani live streaming. Nggih. Lumantar Dinasti New video syuting. Cah Gunung Gandul, Cah Sragen, Twin Juve Budaya. Tak kira channel Dinasti Ming. Ya. Pindha mimi lan mintuna ayone mas barengan tapi wajib sida aseba Dodoki aku wae. Kok lancang? Kowe Oh, barang enek kok mbok dodoki dhewe. Dodok ora didegdeke napase serak pedhot yo. Ya kudune ngenteni seleh sik drodok lagi gong. Kowe enak genuthuk kono. Ini lho, sida asih bebrayan. Lah kita coba yo. Sida asih bebrayan. Padekar murah karepku. Pokok nesu. Yo langgame, Mbak Eka. Monggo diaturke. Ya, Mbak. Aku kang setya satu.
iya. Monggo, Mbak. Mugi antuk berkaing wiji andi ngomong tansah limpah banyu satya kula tansah lami. Alhamdulillah sampun dipun aturaken menika sida wasih langgam setya tuhu kuwi dadi anu Mas Gareng seksine sumpahe manten kakung karo manten putri. Tansah setya tuhu sampai akhir hayat. Amin. Waduh, semangatku nyambut gawe ning kene iki ora beda nyambut gawe kaya ning desaku. Kok ngoten, Mas? Nggih, niki wau sempat mampir tenggene Simbah. Kusik to. Panjenengan iki asli ngendi kok mampir nggone Simbah? Kula asli kula Wonogiri, desane utawa kecamatane Ngadirojo. Oh, Dadi cedhak kali mriki mung pinten kilo tok. Nggih. Oh, mampir omah jan blas ora ana wong. Ya ora apa-apa niku ya, paling aja nganti kelangan obor ngoten niku. Lah, aja kepaten obor. Aja kepaten obor. Bagaimanapun juga sedarah itu seperti pohon. Nggih. Berbeda ranting, berbeda daun tapi tetap menyatu dalam satu pohon. Amin. Nggih. Mas Gareng. Nun, Niki Pak Sumidi niku pancen wis diniati. nggih, Wiwit Rebo tanggal 12 Juni niku Nggih. pengaosan. pengaosan, nggih. Terus tanggal 13 campur sari. Nggih, Mas Tejo ali sawung galing. Tejo iket. Nggih. Tejo Mas Blangkon. Oh, saya nganggo iket tok. Iya. Terus bengi niki awake dhewe sing kepareng semua dadi budayane ora ditinggalke, agama ya digawa. Lumampah Kabeh sesarengan. Lah nggih ngoten, kudu ngoten. Kula niki aku tak ngaturke lelagon yang bernapaskan agama Islam sik. Oh, nggih. Kula nyuwun diaturke pepiling. Cocok. Kula suwun Presiden cacah sekawan ya ta. Nggih. Mbak Eka cilik kuwi sakrono Fahmi apa ya Mbak Fahmi Suci Dita. Ayo kene karo Eka. Ya kene mentaran nyedaki Mas Gareng ini. Monggo. Yo. Ora sak tabani sadar diri masing-masing sapa sing dhuwur sapa sing cendhek golek nggon dhewe. Wah, jan pancen sindenmu iki kaya undak-undakan tenan. Ngapa Mas? Saya kono dhuwur-dhuwur dek. Nggih, heeh. Lho, iki ya sinden to iki. Ngenyai mbok wong ora usah ngenyek. Lho, sinden kok sak prengkel tok iki. Mas, wong iki aja disawang kesinge. Arep kaya tugelan debok niku wis sinden. Oh, Ayo kenalan sik. tak iki kono ya. Hah? Kono ya. Ya, nggih, mangiwiti saka kono. Nah, ngono. Nah. Nuwun sewu, Bu. Aku rumangsaku kaya lewati ibu-ibu PKK. Iya. Nganggo Nggih. Mbak, jenengmu sapa? Nggih dipun tepangaken, Mbah. Oh, diar. Lah pripun to? Ya aja tuwek-tuwek to. Ya Lah pripun? Pak apa Pak Dik, Mbah. Om. Om lah, Om. Ah, ya. Om. Kuwi sing pas karo penampilanku. Nggih. Ompong. Ompong. Om pelung. Ya, Pak D ngono wae, Pak D. Nggih. Ya jenengmu sapa? Kula Dita Intawati, Pak D. Dita Intawati. Wah, jenengmu apik men. Napa Dita nggih? Intawati bocah ndi to, Nduk? Aslinipun Banyuwangi. Asli. Oh, ya. Lho, Wis. pripun to? Kok di ngapa? Banyuwangi kok, Den. Lah ngapa? Banyuwangi kono akeh santete.
Ora apa-apa, sampeyan pengen ngrasake santet ra bendina nek. Spesial Pak De. Apa? Gratis kagem jenengan. Ora sudi. Pisan lho. Pisan sing mlebu bis malam ya modar kok. Ora kono kuwi wis ora eneng ngono kuwi. Nggih, mboten. Kono dadi kota gandrung, kota budaya. Itulah sebutan Banyuwangi sekarang. Nggih. Kota Banyuwangi ya nun sewu dita wong ya jenenge ora ntrunyak wis di bojo apa urung? Alhamdulillah sampun, kula nggih pun manak pisan. Oh, wis manak di Nggih. bojo. Nggih to? Ya wis. Manak ra ndek bojo. Ya wis. Kok manak kaya kucing ae. Kan nggih sami ngedene to. Oh iya, Nggih. Oh ya, ya sok-sok ya dilepeh barang kok. Mbak Dita Intawati sarjana seni niku Nggih. lulusan saka isi. Sarjana. Sarjana lho mangsane. Wih, edan. Waras kok edan piye to? Nek edan ora mungkin sarjana. Iki tembunge wong Jawa yen ngumun edan. Oh iya. Ora ana ngumun kok waras. Oh iya. Nggih. Wah, kowe iki lahir ning Jawa pirang taun to? Nggih, pajan Mas Garinge edian tenan. Lah. Kok se. Yen ki ora Kula gumun. parah, kowe Iya ta? kowe arep ngelongke aku edan. Gumun. Monggo. Yo, Mbak Dita wis jajare sik genti. Kowe sapa? Sapa? Awake mempur. Kaya Bu Garek lah. Oh, gedhi kono. Gedhi kono. Oh iya lah. Kono didemeke ora mempur kok, wis ledra-ledre kok. Ya lho Pak De. Lamu ora ya. Lengenku sak pupumu. Ah ya. Wani-wani tak angkat junjung, tak uncalke, tak kempit. Jane kowe sindian kok kuli kok ngangkat junjung. Bojo sadisa. Yo wong iki tegese kowe tak mempur lemu kuwi seger sehat. Sehat. Nek ditepungke jenengmu sapa? Nderek pitepungan Pak De. Nami Nami kula Suci Yovita Dewi. Aku ora budak. Ngapa to? Wong ngomong karo wong Ben cetha. cetha ora cedhak temen kuping ki lho. Mbak Suci Ovita Dewi. Sik, jenengmu kok apik men. Kowe candi to, Nduk? Kula Tulungagung. Tulungagung Jawa Timur. Luar biasa. Nggih. Tulungagung terkenal dengan kerajinan marmernya. Marmer dong, marmer onik. Onik, aduh luar biasa. Jangan kersa Pak De. Lho, Tak kirimi saja. Ya, kono nggon marmer kok kirimono Mbak Suci, kayak ono kenang-kenangan. Ya jelas Ya, dong. ya, alhamdulillah. Matur. Pas niku ready banget. Apa to? Anu marmer diwujud apa? Meja apa kursi? Maesan terus. Oh, apik lho kuwi. Kijing marmer ya apik lho Mas. Larang lho kuwi. Ki Bagyo Gareng. Ya apik mbok nggonen dhewe. Piye to? Kenang-kenangan kok. Kenang-kenangan Pak De. Biar terkenang piye mau dipasangi kijing ki wis mati apa to Pak De. mayat demek kijing. Wah, kijingku marmer ngono. Ora. Tapi kan marmer Pak De. Bisa dienggo kursi. Gratis kok tak terke nganggo pickup. Kowe ora ning ngarepe wong akeh no tak nikah kowe. Ya Oh, nikah. ini ora apa-apa. Nggih. Wong jenenge iki pamer potensi daerah. Nggih, betul. Marmer Tulungagung. Mbak Suci, ayo Mbak saiki Suci. jajare iki. Ora, Mbak Suci ya S1 kaya iki. Nggih, rekae. S2. S2 no, S2. S2. Iya dong. Kan sekarang udah emansipasi wanita. Kenapa Sinden nggak boleh S2 sampai studi doktor pun boleh? Iya. Oh, kuwi. Ya deh sakarepnya. Ya iya dong. Kuwi ngomong apa? Lah wis kanu S2. Ayo iki jajare iki. Jambule. Iya. Heeh, ayo kakak tua ya. Kakak jenengmu sapa? Kula. Piye kok ra sida anu iki? Apa to? Ora kowe takoni jenenge mbok aja marake. Aku kan bales jenengan. Iya. Jan temok kene to. Aku ya wani temok kene. Nek aku temok kene sampean wani pura bales aku. Mengko bar main. Ya saiki bales sok mengko. Tontonan ya tuntunan harus beretika. Ayo niku harus dijaga. Tidak boleh sembrana. Jenengmu sapa? Paring asma sinten, Mbak? J kula Fahmi. Oh, Fahmi wis terkenal ning kene. Oh. Wah. Ya kene wis ngerti Fahmi. Fahmi aselole kuwi. Iya. Pak Biworo nganti apal nek iki Fahmi. Oh, kowe iki Fahmi aselole tak duduk. Icik-icik. Ora
aslimu ndi to, Nduk? Kula asli Ponorogo. Ponorogo. Lah kula basane. Oh nggih. Sik presidenmu kok Jawa Timur Banyuwangi to. Lah nggih no. Ponorogo. Aku rasa tak takoni, kowe mesti kaya ngene iki wis manak to kowe? Kok wis manak ya. Wis kagungan putra to. Oh, kowe ngene ngono manak. Nggih. Wis di bojo, di anak. Aku ora takon di bojo lho, di anak to. Heeh. Nah, ya syukur. Piye? Pira anakmu pira? Wani ora anakku? Lho ora, kok wani apa ora iki bocah ora wani. Bobote sepiro anakmu? Aja nyepelke anake Mbak Fahmi iki juara karate lho. Hah? Juara karate anake Mbak Fahmi kuwi. Oh. Piye? Ya wis. Sito kenalan ora? Ya wis ana lah. Apa? Juara karate. Heeh. Nggih. Ya, sing gedhe iki cara srawungku supaya dingerteni piyai kene. Nggih. Wis gek nembang. Kok nembang jek siji iki lho. Jek siji. Ki ya duwe jeneng to? Ya duwe no ngono. Kenalan sik sing apik. So, Mbok ya sing apik kok sorry kok. sapa kuwi? Lah iya. Sing apik. So. Menteleng e. Mulai sing halus. Wilujeng dalu Mbak Yu. Inggih, wilujeng dalu, Byong. Iso omong kok. Oh. Sik ulate peteng ki nesu apa gebelet kowe? Wong senengane wong ditakoni wong tuaku mau ya takon ora mbok jawab, saiki Bayu mbok takoni jawab. Jenengmu sapa? Wah. Kambleken raine ka. Pokoknya Mbak Yu sing ayu dhewe. Inggih, Byong. Paring asma sinten? Inggih menika kula Eka Prihatiningsih. Mbak Eka Prihatiningsih. Nggih. Jawab lho. Aku ora Jenengmu sapa? Eka lho. Eka Prihatiningsih. Omahmu endi? Gene ya gelem ngomong karo aku. Nah, syukur kowe. Sajake wiwit ngarep mau aku njur dilewati wae. Iki ya sinden. Kaya ngene iki sak prengkel iki ya sinden. Dikirane apa aku dudu menungso napa piye? Apa nek aku ki dudu menungso, aku liyane menungso njur iso ngomong karo menungso ngono. Iya, aku iso ngomong karo menungso. Apa mokal kaya ngene iso ngomong kok njur ditekoki kuwi? Sapa sing iso ngomong kaya ngene iki? Hah? Ya? Kaya ngene iki iso ngomong. Ngono kuwi jenenge ora ngurmati karo wong wedok ngono kuwi. Bojone panjenengan ya wedok. Mboke ya wedok. Mboke ya wedok, putrane ya wedok, njur kaya ngono kok suyah-suyah karo wong wedok rumangsane apa aku rene ndereke Mas Bayu Haji kelungan dandan kaya-kaya. Alah. Ora tukoke. Omong abah entek. Ora di ajeni kuwi njur. Wah, agar saya nesu modare cepet deh. Oh, nesu wis ora ngatur napas ki lho. Nesu ki napase ya diatur. Ya sepen wae. Sing gedhe pangapuramu ya, Nduk. Ah, nggih. Dadi wong jenenge wong apa ki kelalen, keliwatan, keladuk ki lumrah ku pakaiane sandangane menungso. Mbak Eka Prihatiningsih alias Mbak Eka uget-uget ya iki biayane. Wis omahmu ndi to omahmu? Aku ning Sragen. Asli saking Sragen. Kowe omahmu Sragen lah tekan kene ngopo? Tekan kene arek drep. Genah-genah dandan sidan aku wis tak pangarupamu lho. Pangarupamu wis tak Apa to iki arep ngomong apa? sing Kok pangarupamu kok? Ki jelo njaluk pangapura. Pangapuramu kok pangarupamu? Ayo wis tak pangarupamu lho. Rupamu dhewe kuwi. Wong ana aja emosi. Pangerke kerep nesu, ndak ora mundak dhuwur. Aku nganti sak jagat entek ya semono kuwi ya. Ngelok kene aku cendhek wis ngelok kene ya ta. Panjenengan iki Sik. Aku tak loke cendak karo nesu, lha kowe iki cendak apa ora? urung dhuwur. Nah. Wis cendak. Lho tapi kan sok bakal dhuwur, urung dhuwur. Panjenengan Ora kok iso ngomong-ngomong wis di bojo apa urung? urung. Wah, kuwi mbok menawa karo piyai kene ya ta Mas Gareng. Ngono piyai kene. Urung di bojo. Urung. Pak Sumidi pentole akeh. Terus arep nyapa? Aku pokoke sapine ngono gak pentole akeh rumasane.
Kok iso? Maksudku pegawene akeh. Lah kok pentole akeh? Iya. Ya maksudku pegawe. Panjenengan ki tak ajeni menangka ya Pak Deku dhewe, ya seniorku dhewe. Nggih, heeh. Piai ngendi sing ora ngerti? Piai nguter ngendi sapa sing ora ngerti panjenengane Pak De Garangan Semarang ki sapa sing ora ngerti sing wis kondang? Garangan. Apa to? Piye ta? Piye ana swing apa? Aku donane garangan ki lho. Loh. Piye to kabone garangan piye to? Tere panjenengan kan nek ngayogja kae Oh, ngayogja. Lek Sragen ya Sragenan. Lah lek iki garang ora garangan kok. Oh iya bener ya Mas. Dudu garangan. Luwak. Wis kono nebak karo murakarmu. Yo, diaturke pepeling buka saka gendang. Yo, tak ngerti. Ya, monggo. Go terus siji-siji sik. Engko dilanggamke. Terus engko dirama seger. Nggih. Buka saka gendang, Nduk. Nggih, monggo. Yo. Kompak seru, Cok. Mbak Dita. Yen wancine tansah Jenglengane. dielingke wis wancine padha nindakake kadang wis kumandhang wayahe sing bayar tapi wajib gawe pangeran soleh dadi jagake agama limang wektu tansah jaga kanthi istiqomah Diatur ke pepeling menika kula kintunke Mas Gareng. Kagem Bapak Alek bakso Bandung kula ingin kagem transit. Oh nggih. Heeh. Ibu Legase Eka aja ngalih kowe lunggone ning kono wae.
Nggih. Eka ketugas jejer Eka iki double kiwi iki, double kiwi. Nggih, Mbak Eka perhatine sih karo Mbak Eka Suranti. Mas Gareng. Nun, aku tak nyoba beksane Mbak Eka. Oke. Gandeng Mbak Eka piyai saka Kebumen utawa gagerake Banyumasan ngapat kita. Aku tak nyuwun diaturke Bendrong Kulon, Cok. Bendrong Kulon. Heeh. Iki wae. Nah, Bendrong Kulon. Bendrong Kulon komplit sak tul jaenake. Ha iya. Wah lha ya. Tujune tak gawake pengendang iki. Lah, duh jan. Si Joni tak jak Joni. Joni sapa ya? Joni Andrian. Nggih, ya Cok diaturke Bendrong Kulon ala Mbak Eka Suranti. Monggo. Ya Cok.
sing kaya ngunggahke piyak. Sing diarani seniwati totalitas ki yo. Oh, nek Mbak Eka wis anu ora maido. Pawaan, rupa, swara, joget wis kabeh ora guang. Ora guang bahkan cadangan we duwe. Oh nggih, heeh. Mula kula matur to Mas Gareng, nimbali Mbak Eka niku anu apa ku cucuk paket komplit. Paket komplit tur nganggo diskon. Lah nggih. Mula gandeng iki Mbak Eka wis anu beksa ben leren ta. Saiki aku tak nyuwun tulung karo putrane Genti. Ya. Adhiku apa Nduk Mustika Madu Lestari. Wah, tak kira Mustika Tuban. Iya, ora asri uning ya. Mula kula matur yen to Mbak Eka niku seniwati total gitu. Oh iya, ora mung total tok ya aku wae. Lah, ora wis banyu putih. Oh, kene Nduk Madu, kene Nduk, kene. Kene sayang. Wah, ibuke ben leren sik lah iki. Wah, ngene iki yen wis dadan kejawen iki tombok becak milih anake aku. Ayo Nduk Madu. Tinggal mriki katuran janji. Ayo Madu. Nangane bodha tosi. Selamat malam, Dok. Ya, sugeng dalu. Kowe ngerti Madu ki laire, ki mula dijenengke Madu ki mergo laire prosese Eka dintup. Terus duwe anak, laire Madu. Nek jeneng Hawa, anu Hawa niku jenengan Bugare. Iki mergo dintup dadi metu Madu. Madu, malah dhuwur anake karo mboke. Iya niku jenenge memperbaiki keturunan ngono kuwi. Lah ya ora ngono, jenengmu dawane sapa ta jenenge? Mustika Madu Lestari. Mustika Madu Lestari. Kok jeneng bis to, Nduk? Aja maido to. Apa kowe ngopo ku? Ora. Iki kan anakku jenenge Madu. Dhewe jane sadurunge iki aku cita-citane anakku ki jenenge anu apa anakku pengen duwe anak 6, aku pengen duwe anak 6. Heeh. Jenenge Wis to anu ngadeg kok kene to wis. Ngadeg kene. Darai sinden lempoh lho kowe. Iki lak tak mulai kok jenenge Madu, cita-citane biyen piye? Cita-citane kan asline ndemben aku pengen duwe anak 6. Wah, pengen duwe anak 6. Kowe pengen duwe anak 6. Oh, iki lak tak jenenge Madu. Lah asline maune tak pengen tak jenengke PI. Oh, pengen duwe anak dijenengke PI. Heeh, dadi anak 6 tak jenengke PI kabeh. Oh, ngono. Iya. PI iki terus nomor 1 jenenge sapa? Nomor 1 nek nyeluk ki gampang. Piye? GPI. Oh, mergo nomor 1. Nomor 1. Sing kudu nganggo PI. PI. Oh, marku cara-cara anu margane. Marga. Anak nomor 2 ROPI. Oh, ROPI. Nomor 3 LUPI. Lupi. Iya. LUPI. Nomor 4 PI. Penak to celukan. Heeh, penak. 5. Malah gampang. Nomor 5 MOPI. Nomor 6. Nomor 6 kuwi anakku sing nomor 6 ki mesti romban ki bakale ki paling pinter dhewe. Urung diceluk wis mara dhewe. Mergo ketut sing GPI ROPI. Nggih. Anu sing nomor 6 kuwi mbok kon minggat wae sae. Oh, ngono anak. Sik, iki aku wah terganggu konsentrasiku. Mbok ora kanggo anake. Ati-ati. Wis ki meneng wae. Kowe antrem, aja geger. Mangsane Sekolah apa ora? Sekolah niki, Duk. Teng SMKI. Oh, Semaki. Semaki ki makam pahlawan Yogya ngono lho. Oh, SMKI. Anu murite Pak Sarjito kuwi. Sarmadi. Sarjito rumah sakit to. Sarmadi. Nggih, leres. Iki kok apa, Duk? Jurusane apa? Pundut Karawitan. Nabuh. Nggih. Luar biasa. Aduh, mestine yen nabuh ki suaramu wis pleng nyang laras. Mas Gareng. Napa? Nduk Madu kuwi ora mung nggon karawitan wae, ning bocah iki iso mayang. Dalang. Iso dalang. Kowe kepengin dadi dalang wedok laris apa ora? Nggih. Kudu nganggo gareng. Heeh, nek jek urip. Piye to? Kok nek jek urip? Mulane iso nek mayang anu Pak Degare dijak, Nduk. Heeh. Maning kowe wae sing ngongkon langsung kowe aja mbokmu. Lah ngapa nek mboke? Kowe njaluk diskone kakean. Heeh. Nduk Madu. Ayo, panjenengan nembang apa? Arep ajar nembang apa? Aja adu semu. Adu semu? Nggih. Jineman adu semu. Dilarang lho, dilarang lho. Kuwi nyekso kewan lho. Apa to?
adu semut. Wah. Kuping wis adu semu. Oh, kleceman. Nano ngono kae. Nggih. Coba kaya ngapa suarane putra Mbak Eka Surati nduk madu iki ayo. Nah. Senadyanmu pisan meneh. Nano ya. Senadyanmu Ya ora ya. Ani ye. Ayo Yani. Ayo. Oh. Oke. Ya sing apik to. Oh, cepet gede ya. Allah. Mbahmu. Oh. Alhamdulillah. Iki sing entuk sing urung entuk ya musibah. Ya aja nesu, jane entuk jer Basuki mawa beya. Ah, iki ora beya iki panas mawane. Oh, Dan. Piye? Slawi-slawi nu Dan. Alah. Kargo apa ning kaya Yo diaturke elo made in Mbak Darsini. Maka niki pokoke ku anggere rambeker tak jaluk pokoke. Iya ya. Ya Cak diaturke elo ya Mas Gareng gen beksane niku ngono. Nggih. Yuk. Senadyanmu
Iki sing kari dhewe sing mah goleki. Aku jegok barang. Aku seneng ae mbet jegok beker dadi siji. Iya. Dadi suarane iki kempreng-kempreng piye lho. Ngene iki Mbak Darsini ora jalan. Heeh. Nggih wong iki ana anune dhewe-dhewe kok keluwihane dhewe-dhewe. Kelebihan dan kekurangan. Nggih. Wah wis niki bernostalgia. Lagu niku mbok menawi setengah abad. Oh, nggih, wis suwe banget. Setengah abad lho ora muncul. Nggih. Pokok niki wit kula SD lho. Nggih. Jane Darsini umure pira kok lagu iki setengah abad. Nggih. Makasih Mbak Darsini. Matur nuwun Mbak Darsini. Yo, Eka cilik. Yo. Iki Eka sing setugel sik. Mau Eka sing wutuh wis, saiki ganti sing setugel. Ya. Iki sing diarani bonsai ra dadi yo iki. Malik Slendro. Malik Slendro. Ana sing ngesake gubuk asmara. Nggih. Wau ugi pesenan saking Pak Alek bakso. Oh, Pak Alek bakso Bandung. Nyuwun sesi deman. Oh, sesi deman. Sesi deman. Oke, boleh diaturke sik. Tapi mbok menawi niku riyen nggih mboten apa-apa. Nderek panjenengan. Nggih, heeh. Engko tak aturke anu nggon Patet Songo nggih, sesi deman ya. Nggih, nderek. Iki sing ngesake gubuk asmara diaturke sik. Nggih. Ah, yo. Dibawani sik ya. Pocong sing cekak aos nggih. Nyingkar nyingkur. Ya, Nduk. Ya. Nano. Nyingkar nyingkur. Ngopo? Aku ngematke suarane iki. Ngematke ya ngematke. Iki lho salah satu contoh piye kok aku gak ndang dhuwur. Napa? Dina gur dibruke ngonoan terus. Yo ngematke. Oh, sindel padake buk ya. Nggih to. Ano, ya Kak. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ye, elok ta suarane ta? Aku terus terang wiwit pertama kepethuk dheweke iki wis gandrung. Nggih. Iki tak umpamake duplikate pesinden kondang jaman biyen. Sinten? Ibu Ngatirah ya. Oh, nggih. Mula sampeyan aja nyepelekke. Ha, iya. Arep kaya portal. Ning kuwi suarane elok. Kok portal. Lah apa? Polisi tidur. Iya. Ayo, anoe. Lingsam yen ke mutan Pawakane sak rupa-rupane iki meh kaya Bu Ngatirah kuwi. Tenan. Wong kowe kari kowe iso ceki apa ora? Ora usum. Ano. togel. Ayo. Lelampahan kang kapuri. Mas Gareng. Niki ngopo? Kupingku bosok. Iki lho, Mas Paiman saking Jayapura, Papua, Indonesia Timur. Ugi mirsani oke. Panjenengan ki aja banter-banter mesake Pak De Gareng kupinge budhek ya Pak De ya. Tak anu sumpeli kapas sih Pak De ya, sak irunge piye? Pialek lho. Ben aman, gen aman. Lho, masalah kene kok Padahal wis mudar apa piye? lho udara malam ki mengganggu Udara kesehatan. malam mudar kok bupeti bolongane ora seneng mbok aja banget-banget kowe. Ano nane ya Kak. Tresno tulus senadyaning bubuk asmara. Yo, digarap tayub buka celuk Kak. Monggo, yo. Yen liwat aku kelingan bubuk kae yen tak goleren. Cagak kebak bisa warna abang tondong isih jenenge bubuk asmara biyen kae tak nggo tresno tanpa bentar tanpa kuasa bata bukti kepaman
jogati Mas Gareng. Ayo. Nggih. Ayo. Jenenge gubuk biyen kae kanggo ngomong tresno. Aku pindah kene matane sing ndang ra nyawang. Piye ta wong aku ya penak-penak wae. Penak-penak diblokir terus ki lho. Yo coba, yo kok. Ngene, yo, ya. Catatan saja ati. Ngatan umur saya warak hati. Aku gawe dadi garwa. Mergo ning gubuk kasara. Malah kaya wong limbah. Apa? Kowe iki gampang, ada su. Sesuk tak sawang kowe iki TLK kok. Apa kuwi? Apa? Tak baleske ndak, tak bales deh. Baleske. Kosek to. Ngene, Kak. Pripun nggih. Joget karo nembang coba dijeglek. Pas apa ora? Mas Gareng rene coba. Wong iki pae wong tuwa kok. Ora. Kowe ngewangi sing kendang. Alah. Oh sing salah kono, nubruk milih lho. Lah golek kok. Sing nembang Eka, sing joget Mbak Eka Suranti sik, coba. Ayo ngene. Jengleke sik. Oh, senengane ora trimo. Ayo. Wong nyiyang kok. Yang liwat ya Kak, ya Kak. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golen. Pas, nyoh, seket pas iki. Kajos kaya ngono kok. Ayo. Gareng. Ayo. Su. Kok nesu apa? Jangan watu jangan ngono. Kok nesu lho. Ono wong tuwa golek duit ora dicukup. Ayo to, mulane dicoba sik. Cukup. Wong ki nek pengen mamah ya kudu obah. Joget ora mbok dukung apa meneh nyalon bupati. Lho, nanda wis kodho ki lho. Yo coba kuwi. Nanda wis kodho ki lho. Ya. Ayo Kak. Nene. Ya. Jenenge gubuk kasmara. Biyen kae tak ngomong tresno. Telat lho. Kok telat iki piye? Sing endang pas. Sing endang wis pas. Terus Joro sando sing bedhog iki. kok sik to? Coba to. Mbak Eka. Eka, ayo. Kowe sing nembang Mbak Eka ganti, sing joget kowe ganti. Ayo sing setugel sing joget, sing wutuh sing nembang. Ayo. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae Oh, pas lho Kak. Enak. Seket to iki jatah. Loh, kowe jane iso joget ora? Iso. Ayo coba. Sik joget sik. Isih ra. Ayo coba. Sik ya. Ayo. Engko tak paringi 5.000. Ayo coba. Alah. Ya, coba. Yen liwat aku kelingan gubuk kae Alah telat. Tunggu detak. Edian. Yang liwat aku kelingan. Coba. gubuk kae tak tresno. Alah lho telat dhewe. Wong ngono ya telat dhewe. Sing ngabuk. Wo. Kene ra gedok tibone lagi lho. Wong ngono dhewe ya telat. Ora. Ayo baleni. Yen liwat. Iki paske. Iki paske. Iku kena paske. Nanti paske. Yang liwat aku paske.
Alah. Rong pringkil. Masamu wedhus kok piye? Ben aku ora entuk saweran kok Bayu ora apa-apa ora masalah. Tenang. Piye? Pak Sumiji. Ngopo? Pak. Wow. Alhamdulillah. Mugi berkah barokah Pak Sumiji. Ngopo? Mbak Silvi. Wah, Mbak Silvi, wah. Ngene kok. Wis entuk 200 kok Pak Sumiji rung cair iki piye? Oh, alah telek. Wah, Pak Ento tukon banyu e. Ora mbok kendangi, ora mbok beduki, ora paten. Kene. Wes seneng nggo tukon banyu jare. Nggo tukon banyu. Wes seneng. Iki mau pira? Entuk pira? Iki 200. 200. Wes tau roh dhuwit 200. Bojoku yahline ngapusi. Nyelah Pak De. Aku gur nyilah lah. Ora. Yen gur gali bojoku mbok-mbokan gali. Ora kena to disile. Langsung moh. Wong melek war diapusi. Apa rumangsamu peh ayu-ayu terus aku kenggo. Aku terpengaruh. Aku ora bakal tertarik kowe yen urung sepi wonge. Ketunggale, Mas. Ki nek nawono sik yo. Jane tak rampungi ha ki nek susulan diaturke sik engko ndak selakan mundur. Ayo. Piye, samaca ora? Sak arepku to, Kak. Maca ora kok dipeksa. Ayo coba. Alah, ujane ketok apa ora. Biyen sekolahku itu nggon pojok lho ngene iki dadine. Badhe Dono Swanten. Nggih, Dono Swanten. Kantor dulur-dulur rencang-rencang alumni 87 SMP 1 Negeri Muter. Nggih. Muter matur nuwun dari Bapak Bayan Dalimo Muter. Wah, nggih. Bapak Bayan tinggal mriki. Pak Bayan. Maneko piyayi panatane pon ngerti apa bayane gamri nggih bayan tabak Mboten kalih anak bae. Nggih wilujeng dalu Mbak Limbu. Asmanipun sinten Pak Bayan kalau? Lah niku Oh, Dalimo. DA5. Dalimo. Kali Dalijo napane? Mergo ayo sing mangkodak Pak Bayan nun sewu. Ngasta Bayan wonten mriki sampun pinten taun nun sewu niki tanglek kemawon. Nembe kalih dasa taun. Kak 20 taun. Kula enten muter niki celep niki. Niki celep niki Pak Bayane lho gawe ten muter. Nun sewu. Sebagai pamong kawula wonten mriki meskipun menawi boten dipun lampahi kanthi happy, tentunipun wonten ngantos 20 taun nggih. Nggih ya, Pak. Nggih, masa jabatanipun sak monten. Lah nggih, kula nggih tau dadi bayan kok. Bayan ketoprak. Nggih. Nek Mas Gareng nggih pun nate dados ayan kok nggih. Bayan kok ayan. Pak, panjenengan lulusan SMP Muter sih? Nggih, angkatan Alumni tahun 87. 87. Menika rencang-rencangipun Bapak Sumito. Oh nggih, mila niki sisa gawe reuni niki. 87 niku lulusan. Luluse 87. Luluse 87. SMP lulus 87. Kuwi tau sekolah ra to, Reng? Kok luluse? Iya. Oh, sik. Kok tua aku banget. Lho jenengan iki anu pecatan tahun piro? Lah rumah sami kowe iki jek 6 rumah sami piye, Pak? Lah nggih lho, ning alhamdulillah nadyan pun umur rezeki tasih banter diparingi Gusti. Lah aku ngene-ngene putuku wis 8 lho Reng ngene iki. Lho. Piye to? Kakean putu kok bangga. Loh,
Ya bangga kuwi rezeki kok. Oh, lah kepiye to? Lho mula tak nek bangga ki aku urung diparingi lho. Nggih. Monggo anu badhe nyekar napa, Pak? Nggih, saderengipun nderek memuji, nderek mangi bagya Bapak Sumidya nggenipun Mahargya Putra mula kramakaken putra kagungipun. Nggih. Adicara ngunduh mantu menika mugi tansah pinaringan ridhaning Gusti Kang Maha Kawasa. Amin. Satemah temanten sekalian dadosa keluarga ingkang ayem tentrem. Amin. Bagya mulya. Amin. Sakinah, mawaddah warahmah. Kok koyone maca iki ora ana tulisane lho. Kosek to. Lah wong bayan cerdas kok. Padake. Piye to kirang? Kene iki sekolah yo bayar kok padake. Niku ngetes kecerdasanku jenengan. Padare nu biyen sekolahe mung nginjen kok. Nginjen karo bolosan istilahne. Yo kok ngerti. Monggo Pak Bayan. Pak Bayan monggo. Kangge tombo Nggih, kangen. badhe ngaturaken langgam dadi ati kula tak bawa mawon Mas. Oh nggih, Ya, langgam ah, hati-hati. Lah niki sisah gawe mengke ingkang ngasta langgamipun sinten Kula tak panjenengan? nyuwun Nduk Eka. Eka kalih lho Pak, niki Eka kalih sing Eka sing cilik niki. Oh nggih, Mbak Ika sih. Kula selama niki mau nonton YouTube tok. Oh nggih ta? Nggih. Oh nggih. Ah, Ya monggo Kapan ketemu Eka? saged Ajak dipundhut saged mumpung ajeng besar nih. Oh, padake wedhus. Ah, kene Nduk, kene Nduk. Dan pun kaya ngomong putu nggih Pak. Kandhane alah. Panjenengan estu pun 20 tahun menjadi bayan. Layak ireng ya kowe. Oh Eka kita kowap lho kok. Oh. Nani saking Ini ya apa? saking suwine anggone labuh ning masyarakat Oh, rono rene iya, iya, praktek kerja lapangan lho. Tapi lho. Kok aku malah bingung. Aku yang sedanten pengen delok lambene ya. Ya nang nggon YouTube ngono kae iki asline kaya ngopono pengen delok ya. Tenang, Kakak. Ireng-ireng sepur. Akeh Akeh sing sing numpaki. Sing numpaki. Oh, iya, Sing numpaki. ngenteni kok nguyu. Akeh sing ngenteni. Yo, Tegese pomomong. Dimirengke sik. Pak Bayan arep bawa. Monggo Pak, nyang bawani Pak Bayan. Mengke apik kula jaluke saweran Bas Bayu. Kegarane wong akrami. Nyuwun tepuk tanganipun Bapak Ibu. Kagem Pak Bayan. Kagem pinanganten sekalian Mas Nanda kalian Mbak Novia. Siap. Tutu bondo tutu rupa Sukarjo. Sukarjo sak ceceke piyai suarane apik. Aku tiru-tiru cengkokmu Kak. Pak, swanten pun sae ning penghayatane sing kirang. Niki lagu roman. Dadi terus Pak Bayan diaturi Niki tangan niki ngeten. Tangan Piye contohna Ron? ngeten niki tangan kiwa nyekel sak dhuwure bokong, nggih. Terus Bangkean ngono ae. tangan tengen nyekel cijuk. Hei, arek nyawi putune. Ora ngono. Iki jenenge wong tuwek ya ngene iki. Ora mudeng roman niku. oh, tua-tuas lu kare iku. Nggih. Pak Bayan. Mang terus kerian wis cepet banget. Among ati pawi pane Pak Bayan panjenengan ngertos rembulan apa mboten? ora ketok wong kene ditarupe. Modara kowe. Modara kowe. Nyamuk kowe. Rek arep roman malah dikobongke. Bongko Apa? kowe. Arek roman kok ora ketok tutupan taruh Wis kok. genah iki karep dilomprongke kok genah. Wah, bener Pak. Mawes ngarani ireng sik kok. Ah, bener Pak. Iso. Boten rembulan menika Bener pun. pasuryane. Kaya Bayan Gunawan kaya guru Lah aku. nggih, lah nika pun nyawer. Kaya Bayan kaya. Nggih nika pun nyawer kok jenengan derek. Lah Ya kosek reng asli. Bagus. wah nyepelekke. Oh. Oh, receh. Oh lah. Lah jewer. Luput pisan kena pisan Bayan pinter. Bayan pinter.
pinter. Ora arep ngomong, endahe padange sorote sora rembulan kae isih endah pasuryan panjenengan ngono lho. Ngelokne piye, Reng? Bayan pinter. Bayan pinter. Manis. Akhirnya cair juga. Aku nyawang garing rada kosik. Aku nyawang garing rada mesakne ya. Nggih, niku pancen anu kok kaya kotak amal kok. Oh lho. Oh dijak omong malah nyawar aku ora sawer aku. Ya engko kok. Pak Midi dek legane ngono ka lho. Pak Bayan sida kecemplung ning loropan iki kok. Jane ngimpi apa? Salahe itu panggung sing jebakan tikus kok. Yen gampang luwe gampang nonano yen angel Pak Bayani sugih gamelane akeh kok. iya Anggo gamelan dhewe Pak yo. Kene ora kanggo Pak yo. Ha, angel ka bayane iso kemayu langko sing kok mulung kidul. Bayan pinter, bayan canggih kok. Cengkoke kok iso kaya ngono. Wis bagus, ganteng cengkok elok. Wis jan ora ngobrol-ngobrol. alah bayan pinter canggih Kok mudun. kuwi mengikuti anu apa kuwi mengikuti harga dolar Pak De. Apa-apa disyukuri baik. Apa besar maupun kecil. sing penting iki rasa tresnane rasa tresnane. ora jumlahe Ora jumlahe. Kowe awakmu mudhun mending lah sing kene penting pas sedulurane to. Dandel apa ya? Iki ora. Lah nek ya sedulur sing kaya dhuwit rantai dhuwit go apa? alah boh monggo Pak Bayan Tan kena ti numbas arta alhamdulillah tepuk tangan Bapak Ibu aku Pak Bayan Duet ya? duet monggo Duit tak? duit kali kula. Pon. Iya no. Pon Eka sampean telaske. Panjenengan ki penak disawer. Kowe disawer tok duit. Duit pundi ka? Duit pundi? kuwi lho nek kumpul kuwi lho nek ira-iraan Oh ya alhamdulillah. Kono penak disawer kene gur dirubung ae kenal. Ya kosek. Pak Midi jek legane kono kalau. ya Kak Golek isih kaya apa kon seprene angger gendro Nggih, leres ya. pungkasane Malah tresno. Yuk Kak, tutungno. Ayo, duet gentenan. Tetep benda tutu rupa mengatine dadi wis jamak lumrahe yen wong urip coba lan godane gedhe
Bayan. Iya ya wis aja semelang. Rena wangi dadi ati. Oh dangdutnya. Mas Gareng pun lulut kok niku. Kula anu jane jogete wakil Gareng bae kene orang sing rodok longgar. Oh, biar lho kon wakil lho. Pak, ampun wedi, undang-undang tidak melarang seorang bayan joget. Iya ning Dan juga Boten tidak napa-napa, Pak. Loh, tidak melarang juga untuk bayan nyawer lho, Pak. Tidak. iya ya. Lah kok lali? Oh sik lho ora. Niku padune ngene Pak Bayan, mengkene pun asal saweran kin panjenengan. Niku arep nggo bayar bakso sing dipangan durung dibayar. Gusti Allah. Mangan bakso tekan omah lagi kelingan nek durung bayar. Oh. Ya, lanjut ya Kak. Mau beli nomor ya. ora. Ya Kak, ya Kak. Ora bak. Rena bang. Uang prasojo. Lungguh Matur Pak Bayan, nderaken pinarak malih. ora nderaken. Monggo pinarak lega. Kok sik isih ngrobos saiki lho. Kae gur namati aku bae iki lho. Walah gatelen bae. Gatelen ngrobos. Ora ngece. Wah, wis. Ah, lah Iki mau ngene. Pripun? Aku mau disangoni bojoku. Terus Mas iki engko kakno Eka. nggih. Ning aja lali yen bar ngeki dhuwit jakan foto. Oh. Kuwi welingi bojoku ngono kuwi. Nggih. Penting kan aku mulih ra foto karo kowe, delok HP-ku aku seneni. Oke. Kalau fotoke, Pak. Nggih foto riyen. Nggih, mboten apa. Sik ta, aku malah kaya ula sing ning safari lho, foto bayar. 5.000 lho. Kalau fotoke, kalau foto. Pun, pun foto. Aduh, jan Nggih. Monggo niku Mas Gareng difotoke sik. Wah, jan. Lho Pak Bayan, fotone keri, Pak. Keri piye to? Lah di fotone di. Nah, Boleh iki apa? Kuwi HP larang kok kuwi rang-rang. Pinten, Pak? Padake. Larang piye? Bon, Kok sik ora isar? Nggih, awah. Dirangkul Pak Ben, nyen rangkul Pak Ben. Awah. ayo Pak. Isar.
Lho kok jadi niki lho. Lho, Asale Malah fotone gareng. Mainan tenan. Kok malah raine dhewe di. Oh, iya. Baleni. Jadi Pak Bayani tuas ngene. Ngene. Malah nggo selfie dhewe. 70.000 kerja. Putih, boten wae. Selfie Pak Bayani. Pak, selfie lu bojone Bayu niku lho. Kok selfie? Ke Pak. 1 2 C. Kowe menggira barang. Kowe menggira. Mikira? Uyang kan. Tak cilik ngalih, Bapak karo Ibu foto sik. Awas jan wis. Jan, Eka digo ulem. Sampun Mas Bayu ngoten nggih. Matur nuwun Pak Bayan. Derek bengah Pak Matur nuwun. Sumidi sekalian garwa. Alhamdulillah, nggih matur nuwun. Mugi tansah sehat Matur nuwun, sukses Pak. selalu. Amin. kados derek pas derekan nggih Pak nggih. Allah pun Pak Gendal legah mau nek boten tangane iki lho. Ngrangkul goleki kantong. Wes ora ono sing gebedel blas. Lagian iki yo gali arep kok gali. Nggih matur nuwun sugeng Matur nuwun Pak Bayan. Pantep kaya nggih. Sampai ketemu di lain kesempatan ya Pak Bayan. Nggih, Yuk nggih. tutuke patet songo.